bocah gunung tulang matur nuwun raos kabeh ada bingung yen kepancen tresno aku pancene sing dadi lakon enggan ning sliramu nek ora bakal kelakon dengan karo aku sayo sing rukun moga aja nganti gawe dan udah wayu nih kayak anak siapa ayu banget ayu ini apa ya udah si siapa busukmu berwarna nolong-nolong banyak kan nyawat anu ngomong ayu kono ngomong jaluk sukun iya biasa tradisi wong tua ya kayak biasanya jadi 76 happy pokoknya jaluk si orang biasanya pengertian ya kutujunya ini disambung apa? tinggal turun ngandani saweran kok dicamkan karya kok orang usah mikir saweran diramane nyong ya niki lama sakit iya malah magudro si nyong mendem enak ora apa kowe ra ngelengan tulen neng omahku nolak karapat ngelongkuan kegocekan karo aku buat ayo goldo lalu banyak diurusi apa orang? Yang diurusi orang kene. Diparani apa orang ya? Gak nyong sing marani oli. Parani apa? Arep mangene apa nyong mengono?
ning rika orang enak-enak yang mengono. Kalau orang-orang ini diambil Bali. Orang enak iya. Habis sih yang gak ngenteni diambung Gong. Disambung. Aduh. Oh, ketemu aku udah setengah bunga-bungan tok. Iya, nek ngambung agung ya nyong gendeng. Agung ada ambung Gong. Pokoknya kayak gue kudu. Ayo. Apa kau Yuk.